ati nengkang awan sopo sopo Astina Samantara tekeng Tegal Kurunaryo Yo Kresna laku Sireng Prasuramo Myangkan Bojanaka Galwi Luri Melu Karyo Sang Bupati Sang Bupati Sasmintaning subjagat wasisaning ubodoro paman paman losen senar ayo dati ake kuku pengirosi paman maniro pijiwin tengah jengan maniro paman mati hario sengguni kawo noknun kiranak prabu sakalangkung gurawalan panambini pun ngabdi ngepatiam dupi ingkeng bopo nambi timbalani pun naduka anak prabu ingestino Mugian dados ing kawuningan wonten ing Jawi sangek atus ing manah pindhanipun Ron Salomba ingkang pinanjering alun-alun katempu ing Samirana kumitir acara naras nanging sareng wonten ngarsa maduka tebi saking raos kemarasan nggir ingkang bapa ing kematian cumadung dawuh pangandika maduka anak Prabu Ngestina anak Prabu Duryudana paman loso jenar nggih kadiparan anggresi paman ing Sumbercaya Minangka dadi badal wakil ingsun Pranata Tata Rakinting Negari Ngestina Paman Patih Hari Sengguni Anak Prabu nyawa-nyawa jimat kula sesembahan kula wonten ing Madyapada prapting delahan menawi paduka ndangu bab Tata Rakinting Praja sadaya mboten badhe nguji wani para kawula sami sayek saka kaptiyang karo luguring nusa bangsa tuwi negari Ngestina medhaipun para abdi perjulit Mboten kendhat anginipun sami gegladen olah kridane ngaprang sawanci-wanci praja paduka katemping paramuka mboten badhe anggepok kanca paduka anak prabu ingkang bapa ing kepatihan remuk kasawurna utung sumangga kabandhem nonggir kawula nok-nok nuning nggih dadosaken suka marwata suta raos ing manah mboten langkung pakaryan ingkang utama tindakna selawasi lan kaprayogakna anginipun paman lenggah Madaning datu yo negari Ngestina Paman Haryo Sengguni sampun boten kirang prayogi wiswanipun ing ngabdi kepatihan namung dening lan sak sampunipun ingkang bapa ngaturaken sembah sumungkeming pangabektinipun ingkang bapa kunjuk sandhapada paduka anak Prabu Ngestina anak Prabu Duryudana kula tampi dawuh sami-sami Paman Haryo Sengguni kasekjatno anggenipun ngabiyantara ngersanipun ingkang putra wonten ing datu yo negari Ngestina Paman Loso Jenar Bapa Durna Bapa ing Soko Limo
Sarawu patuko bombo menemban Durno katulan Karaharjan Rawu wonten negari Ngastina bombo menemban Durno. Astaga Swalasila bertopo swalu gimbal sumarante sumarante hawela hawela kula nuwun nggih Ger tansah pinulinganing kawidadan ring sami kula sowanipun ing bapa ing saka lima manggya widodo sowan kula niskala durga mendhak kala sirna. Namo kemaro ingkang bapa ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang bapa punjuk kersa paduka anak Prabu Ngastina Ger anak Prabu Duryudana. Kula tampi karya bombong raos ing manah. Mboten langkung kasekit satno anggen jengan dipun lenggah bapa Prabu Durna bapa ing Sukalima. Kula nenen sampun mboten kirang prayogi pisuwanipun ingkang bapa ing Sukalima wonten negari Ngastina dinten sak mangke menika Ger anak Prabu Duryudana. Apa dene sira Dimas Karta Marmo? Prayogakno Gresia dingatup ngarsanipun Kakang Dimas Karta Marmo. Lho iki diwaji sesembahan kula. Sampun mboten kirang prayoga nggen kula ngabiyantu ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sembahan kula. Namung kepareng ingkang rayi ngaturaken sembah sumangga ing pabuktinipun ingkang rayi kunjuk sandhap pemudha paduka Kanjeng Koko Prabu Duryudana sembahan kula. Karta Marmo tak tampa ora liwat pangestuning pun Kakang Tampanono lan tatanan sanggaring para nayaka kawula kang bodhang gantung sebo aja nganti ana ing padha saur manuk jeneng manirana diambabarake wigatining pasewagan menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi kanggo jimat Kanjeng Koko Prabu jimat sembahan kula Dimas Karta Marmo iya prayogakno kula ngadhep ngarsanipun Kakang Yayi Karta Marmo. Sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang abdi pun Karta Marmo Koko Prabu sembahan kula. Mun mangke Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh jenandika Kanjeng Koko Prabu jimat sembahan kula Koko Prabu pengayoman kula ing mandura Koko Prabu Baladewa sarawu paduka kula ngaturaken pasegan kono krami kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Koko Prabu mandura Koko Prabu Baladewa sembahan kula. Jagat wasisaning Bathara Wayah betul jagat Pati Indra Jala Dewaku Yayi sakalampung bombo raos sing manahipun ing Araka Mandura tupi kula tampi timbalanipun kadang kula Yayi Prabu Ngastina persasat kadidene kejugurukan Wukir Sari kelepaning samudra madu asung pambakinipun paduka Yayi Prabu sampun kula tampi akarya birawaning manah namung kosok wangsulipun keparingi ing Araka ngaturaken salam taklim kula katun ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula Ngastina Koko Prabu kula cancang pucaing weni dumawaing wijang rumeketing werdaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging rakayuan lan mboten langkung kasebut sak manggen jenang dika lenggah Koko Prabu Baladewa Yayi sampun boten kirang prayogi wiswanipun ing Araka ing Mandura wonten ing datul ya negari Ngastina dinten sak mangke menika Yayi Prabu Ngastina saestu damel gugup raos ing manah dene rawuh paduka ingkang sengkang-sengkang datanipun pepoyan upami alit tutusan gandhik sakembaran agengipun tutusan ayoko ing mandura bilih kelenggan menika badhe kepareng tedhak wonten negari Ngastina Koko Prabu kula nggih ngraket rata kencana kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken hermawar kinarya miciki ambyan paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sembahan kula Koko Prabu pengayuman kula ing mandura Koko Prabu Baladewa jagat waisaning Bathara nuwun sewu Yayi menawi kula midhanget dhateng sabdanipun Yayi Prabu Ngastina tumuli tuwuh tandha kitaken salebeting manah kula menapa kula ingkang sampun kladuk yuswa menapa Yayi Prabu ingkang supe dhateng lelampaning sampun kelampah dhiripun kados pundi dene jenandika paring dawuh mekaten Yayi tigang dinten kepengker kula nampi nawala wonten sareng kula suroso tulis madaning nawala menika kala wau mboten panglim ngandhap piyambak menika wonten tapak astanipun paduka Yayi Prabu Ngastina isining nawala bilih paduka Yayi Prabu miji dhateng wiswanipun ing Ngraka supados sowan wonten negari Ngastina dinten ri kelenggan sak mangke menika malah kula gelak lampah kula daya-daya prapting negari Ngastina mboten wonten ingkang dados pengajaping manah kejawi galo kula menika nampi sabda utawa paduka Yayi Prabu wonten wigatos menapa dene jengandika mboyongi dhateng sowanipun ing Ngraka ing Mandura menawi keparang kawedaring akathah tumunten kababarna
nanging mlayuwadi tumraping para kadang sentana tuwin para nayaka. Monggo kula dherekaken manjing salebeting kedhaton pepanggihan Catur Netra kelawan ingkang neraka ing Mandura. Ing neraka nedya ngangelungaken jangga ninengaken Karna. Mastuti sabda utama paduka Yai Prabu Ngastina. Yai Prabu Duryudana. Long-long ramyang ninggang Mriya Lurwang Candra Kata Bangan Katuritan lemut kapiataning roji Yana Naung Kekunging Kekunging Bang Wisiso ingkang rayi tadah wadono mbok menawi sarana jibek bebeking manah kula satemah kula supi dhateng lamban ingkang sampun kelampah kula Prabu apan kepara saestu bilih rawuh paduka Kanjeng kula Prabu menika kula ingkang ambayongi kula atur nawala bilih kelenggan samangke kula suwun paduka keparang tedhak wonten negari Ngastina lah syukur yayi menawi sampun nemu dateng ngawontenan ingkang saknyatanipun tumunten kula cumadhung dawuh menggah menapa to sababipun dene paduka kraya-raya mboyongi dateng sowanipun ing ngarep ing Mandura mboten badhe ngrembak perkawis negari duwin mboten badhe ngrembak perkawis nayaka punggawa negari Ngastina menika babar pisan mboten kula mboten badhe ngrembak perkawis kanalindranipun ingkang rayi Duryudana. Namung kula badhe ngrembak perkawis kula warga Ngastina. Inggih menika kula warga kula. Lho. Kulawarganipun paduka Yai Prabu Ngastina kasinggihan mekaten. Wonten menapa? Menapa wonten perkawis ingkang magepokan kaliyan Yai Ratu Banowati? Menapa wonten perkawis ingkang magepokan kaliyan putra-putra paduka? Kula Prabu. Yai Prabu wonten dawuh. Sawetawis dinten kepengker kula menika nampi penangaisipun anak kula. Lesmono Mandra Kumara mboten kados padatan Lesmono sowan wonten negari Ngastina tumunten piyambakipun nangis wonten pepanggonipun ingkang rayi Duryudana sareng kula tanting menapa to sababipun dene Lesmono gadhahi sloka ingkang kados mekaten anak kula motah kaliyan ingkang rayi Duryudana piyambakipun kepingin inggih menika mengku garwa satunggiling wanita jebek raos ing manah kula menawi semono sampun matur dhateng ingkang rayi bilih piyambakipun kepengin mengku garwa monggo wungsal wangsul marambah makaping-kaping Lesmana menika gayuh satunggiling wanita mboten ate kelampah nanging kados pundi malih jer kula menika dados tiyang sepuhipun wonten tetembungan anak polah bapa kudu keprada sareng kula dangu sinten ingkang keduga saged ngrubuhaken jiwa bebetengipun Lesmana satemah anak kula gandrung-gandrung kapirangu kalian satunggiling wanita Lesmana prasaja mboten wonten sanes
kejawi namung atmajanipun kadang kula Yai Panengah ing Madukara inggih menika pun Dewi Jenakawati ora Bu saya bingung raos ing manahipun ingkang Rai Ngastina kula nami miturut pekabaran ingkang sampun sumebar waroto jagat menika ngantos kebrebegen bilih kadang kula Yai Arjuna inggih Panengah sak mangke badhe pepisanan kelan kadang kula ing Jodipati pun Werkudara wadine sinten ingkang badhe kadhaupaken kelan pun Jenakawati wadine dumugi sak mangke dening wonten pekabaran kegumathok tumuli kula ngemutaken dhateng kawontenanipun Lesmana Mandrakumara supados sak mangke sampun ngantos gayuh dhateng atmajanipun Yai Janaka sabab sampun kapacangaken kalian atmajanipun Werkudara wadine adreng panyuwunipun Lesmana malah piyambakipun prasapa wonten ngajenganipun ingkang rayipun Duryudana menawi panjangkanipun boten kasembadan Lesmana badhe ngenthengaken pejahipun piyambakipun badhe pados margining pejah nganyu tuwuh lampus diri boten kepingin nyumurupi dhateng gelaring jagat miwah esem ing rembulan Koko Prabu Baladewa kawontenan kula mingkados mekaten menika mboten kitang sekelimah pangandika paduka saged ngentheng-ngenthengi dhateng raos kula supados sak mangke kula saged tuwin sembodo mituruti dhateng pamutahing anak kula pun Lesmana Mandrakumara Koko Prabu jagat Dewa Bathara jagat Pangestunggara wilatal nuwun sewu Yai menawi babagan perkawis tunggal menika setunggal kula sampun anyebat perkawisipun Lesmana menika nyata perkawis ingkang limrah jalanan Lesmana menika sampun dungkap diwasa mongko nyatanipun Lesmana menika gutita ing Ubathara ingkang gadhahi akal budi ingkang boten benten kalian tiang-tiang utawi rencang-rencang sabarakanipun ingkang tumunten ketuan raos tresna dhateng satunggiling wanita menika boten omong-omongka menawi anak kula Lesmana Mandrakumara tumeni tresna kalian anakipun Janaka inggih punika Jenakawati menika sampun boten nami nomol aneh nanging menika sampun apa limrah nggih kasinggihan mekaten leres pangandika paduka panyuwunipun putra Lesmana Mandrakumara nama menika kedah dipun pitang kanthi nalar ingkang ganep sabab menawi paduka tumuli mituruti dhateng pamutahipun ingkang putra Lesmana Mandrakumara ngelamar dhateng pun Jenakawati menika mangke panjenengan Yai Prabu kinenten satunggiling nalindra ingkang rusak dhateng bebrayanipun tiyang sanes nyatanipun anakipun Janaka sampun kapancangaken dhateng atmajanipun Werkudara menawi ngantos kapireng dhateng sangganing para kawula satemah paduka Yai Prabu dados raosanipun para kawula dados rasananipun para kawula ing atasipun paduka menika mboten saged angendhaken dhateng panyuwunipun ingkang putra pun Lesmana Mandrakumara satemah badhe nandhang sasra wirang awit saking anggen paduka hamberung mituruti dhateng pamutahing atmaja Gusti Bu menika ingkang kula pitak sampun ngantos kula menika ngrabiaken Lesmana nanging nyatanipun kula piyambak menika nerak pacak nerajang perbatang satemah kula damel kujemipun Werkudara kula damel wirangipun Janaka kula mboten kepingin kula piyambak kesempyok dhateng lelampahanipun anak kula ing nyatanipun kula ndakaken sampun boten saged malah samangke sampun marambah makaping-kaping kula menika paring pangandikan dhateng anak kula pun Lesmana aja kok mung putra nalindra nadyan widodari yen sira anakku Lesmana gelem gayuh pun bapa bakal munggah ana ing kayangan nanging jebul pinanggihipun ingkang nami tresna menika boten sagedipun sulihaken Lesmana hambrung tetep kepingin dhaup kalen pun Jenakawati dangu sangsaning dangu kula nyawang dhateng pulah selaganipun anak kula soyong grantes manahipun Duryudana ing atasipun anak ratu solah selaganipun sampun damel kucem asmanipun Alindra Ngastina Koko Prabu jagat Dewa Bathara mriku boten nama limrah mila tiyang sepuh sami nyebataken menawi tresna menika awratipun kados nyangga bumi mila kathah ingkang tumuli gagal anggenipun badhe olah katresnan satemah ngenthengaken dhateng gesangipun menika sampun marambah makaping-kaping mila ngrampungi perkawis menika kedah taliti Yai ngrampungi perkawis menika kedah taliti paduka saged mituruti dhateng pamutahing anak
nanging panjenengan sampun ngantos kelepetan dedusan, tegesipun sampun ngantos nandang sastra wirang. Semanten ugi panjenengan sampun ngantos dados raosanipun para kawula. Ing atasipun panjenengan menika dados sudarmanipun Lesmana, mboten saged ngemutaken dhateng putra paduka Lesmana. Dene jarak wani yang rebat dhateng pacanganipun atmajanipun para kudoro, Yai Prabu Ngastina. Kasinggihan mekaten kok ora Bu. Paman wonten dawuh nggih. Temanggipun paman kula sejenar kados wundi? Nuwun sewu. Ingkang kula bundeli namung pangandika paduka, menawi Lesmana menika mangke mboten saged kasembadan dawuh kan pun Jenakawati. Paduka anak Prabu paring dawuh bilih, wayah kula Lesmana Pandra Kumara badhe ngenthengaken gesangipun tegesipun piyambakipun aluwung pejah menawi mboten kasembadan dawuh kan pun Jenakawati. Kula nuwun sewu. Menika sampun ngantos dipun anggep bab ingkang ngenteng lungkir. Kados ngendikanipun anak Prabu Baladewa, tiyang wangsal wangsul gagal anggenipun olah katresnan, gagal anggenipun gayuh. Calonipun tumunten ngiklasaken dhateng gesangipun menika sampun marambah makaping-kaping. Mila sampun ngantos semana menika mangke ngentengaken dhateng pejahipun krana paduka anak Prabu mboten mitruti pamutahipun wayah kula Lesmana Pandra Kumara menapa inggih badhe kasembadan. Saya kucem asmanipun Nalindra Ngastina, ing atase panjenengan menika Nalindra kagungan putra, mongko mung kepengin rabi kemawon. Terus sing diangkat dudu wong kana-kana menika tasih putra paduka piyambak, anakipun Janaka. Teka gagar wigar mboten antuk karya tumunten Lesmana ngenthengaken pejahipun menika malah saya ngleling semi, menika malah saya mbebangeri dhateng asma paduka. Nggih. Miturut pemanahipun paman Hari Sembuni kula kedah kados pundi? Kula nuwun sewu. Kabar ingkang sampun sumebar Jenakawati atmajanipun Arjuna Raden Janaka kapacangaken dhateng atmajanipun Werkudara. Monggo paduka paring dawuh badhe kadhawuhaken dhateng sinten atmajanipun Raden Werkudara dereng kantenan. Menika ateges manten lanang durung karuan sapa sing bakal dadi manten. Menika tegesipun dereng saged dipun temtokaken menawi Jenakawati menika kagunganipun anakipun Raden Werkudara. Menika dereng kantenan. Tegesipun tasih dipun pacangaken menika dereng resmi dipun wengku dening putranipun Raden Werkudara. Mila sinten kemawon saged angerbat, sinten kemawon saged anyaketi dhateng Dewi Jenakawati jalaran dereng wonten pernatan hukum ingkang ngayomi dhateng Jenakawati kaliyan atmajanipun Raden Werkudara. Menawi kula ngaten nggih, lajeng menawi cara kula sak mangke mumpung durung ana kabar saka Jodipati manten lanang disiki sowan wonten kasatyan Madukara nglamar dhateng pun Dewi Jenakawati, sapa ngerti menawi Dewi Jenakawati menika dipun paringaken dhateng pun Lesmana wayah kula menapa mboten nami menika kanugrahan tumraping Lesmana Pandra Kumara. Pun sewu paman. Menawi ngantos lampahanipun ing mekaten menika kula wau kawanguran daning sanggering para kawula. Tumrap kula ngeling semi, nuwun sewu, menawi cara kula malah luwih isin anak Prabu Diridana ora iso ngrabekke anake. Tinimbangane anak Prabu Diridana menika isin perkara ngrebut wong wedok saka pacangane, menawi kula kok awrat wong tuwa sing ora iso ngrabekke anake. Ning menika mangke badhe nyebat utawi badhe nyebar kriwikan dados grojogan geguyon dados tangisan, menika mangke dados tanggungan. Mboten menapa-menapa, menawi cara kula wong nyatane manten saka Jodipati ya durung karuan. Durung karuan mantene lanang niku tumrap kula ya sida apa ora, menika tumrap kula. Dados sak mangke disik-disikan kemawon. Sapa sing disik inggih menika ingkang saged ngrengku Dewi Jenakawati. Waduh, menawi cara mekaten menika menika mangke kedadosanipun mboten sae Paman Hari Sengkuni. Kula nuwun sewu, Ger. Sampun kinten kula menika tumut-tumut berkawis menika gandeng kula menika nujum kula menika pujangga wonten negari Ngastina. Undraning pirembagan menika kula nuwun sewu badhe ngrabekaken Lesmana Pandra Kumara. Bawatuna kasinggihan mekaten. Menawi tumrap ing Bapak ing Sukalima menapa dipun ngendikaken Adipati Hari Sengkuni menika kula matuk, kula gatuk lan kula cocok, kula raja, kula cumondong. Bawatuna kok ngaten? Lho nggih, nggih. Ingkang naminipun temanten menika dereng dipun adhepaken wonten ing Naib. Menika dereng resmi, dereng wonten pengayoman paukuman
saking negari ingkang ayami dhateng pinanganten menika kala wau, nyatanipun anake Janaka lagi dipacangake anake Werkudara. Monggo kabar sing ditampa, anake Werkudara mbuh sapa sing bakal dadi temanten lanang durung cetha. Mbuh Gatotkaca, mbuh Antarja, mbuh Antasena. Menika dereng cetha. Tegesipun manten lanang menika ya durung ana. Nek manten lanang durung ana, niku manten wedok isih bebas. Isih kena digayo karo sapa wae. Sukses. Nuwun sewu. Menawi mangke ngantos Jenakawati menika sampun gadahi tresna dhateng atmajanipun Werkudara kados pundi? Menika tegesipun misahake wong olah katresnan. Nuwun sewu, menika ngayawara. Lho. Ngayawara dados pundi? Wong mantene lanang urung cetha kok sambung tresna. Apa Jenakawati nggo wong telu, ngoten? Kejaba nek mantene wis lanang niku wis cetha, upama mantene lanang iku calone Gatotkaca, ateges Jenakawati niku wis sambung tresna karo Gatotkaca. Upama mantene lanang niku Antarja, tegese Antarja niku wis sambung tresna karo Jenakawati. Upama mantene lanang niku Antasena, ateges Antasena kuwi sambung tresna karo Jenakawati. Lah wong mantene lanange durung ana kok. Durung cetha kok. Isa uga niku mung Karti sampe kaning si Werkudara sing dijokke anak-anake ning jane Werkudara dhewe sing arep rabi. Niku ya isa. Nuwun sewu nek niku kok ketoke kok ora. Ya mimbangane ra omong kok dipanten niku. Nggih. Ning ketoke anak kali anake Raden Werkudara. Ning kula cocok kula matuk. Sampai menawi paduka anak Prabu Duryudana menika mboten ngantos saged mituruti menawi dados pamutahipun Lesmana Mandra Kumara wayah kula. Oh. Nuwun sewu nggih, menapa mes mboten mesakaken. Lesmana menika sampun marambak makaping-kaping badhe gayuh wanita menika gagar wigar tenan to karya. Gayuh anak ratu ora klakon, gayuh anak pendhita ora klakon. Apa meneh gayuh widodari? Saya oleh ora klakon. Gayuh anake kawula cilik kemawon dipun tampik mentah-mentah. Nggih. Lesmana menika nuwun sewu putra paduka anak Prabu Duryudana, ning Lesmana menika mboten kedunungan kabejan babar blas. Nggih. Menapa paduka badhe mentala? Nyumurupi dhateng putra paduka wayah kula Lesmana Mandra Kumara menika nuwun sewu nggih. Kados dene tiyang ingkang sampun ewah. Kados dene tiyang ingkang sampun mboten ngertos dhateng nalar ingkang ganep. Nggih. Menapa mboten lingsem? Ing atasipun anakipun ratu kok saba pasar, saba terminal. Lesmana Mandra Kumara menika asring lho kula nyumurupi kok melu parkir menika ora mboten. Tegesipun lingsem ika, putra Nalendra kekucah brana pices. Mboten kirang samukawisipun kok lajeng srawung kalian kawula kawula alit ing nyatanipun mboten satraju kalian derajatipun. Langkung-langkung menawi mangke Lesmana menika gagal anggenipun badhapul pun Jenakawati. Oh, saya nyemelangi, saya nyemelangi. Saya ewah nuwun sewu nggih. Saya ngeling semi dhateng asma paduka. Mila semados nyandhek anggen paduka nggadahi raos ingsem. Nyumurupi dhateng solah slaganipun ingkang putra Lesmana Mandra Kumara. Dinten menika menawi mboten wonten ingkang purun derek akan Lesmana sowan dhateng kasatyan Madukara, kula kula ingkang badhe ngombyong pinanganten putri utawi pinanganten kakung saking negari Ngastina prapteng wonten ing Madukara. Tur malih Janaka menika murid kula. Janaka menika siswa kula. Janaka menika mboten badhe wantun kaliyan kula. Janaka, kowe kudu kaya ngene, mesti dilakoni. Janaka, kowe mlunga mrana, mesti dilakoni. Mila menawi mangke kula ingkang sowan Janaka, anakmu ora usah dadak dicak pacangke karo anake Werkudara. Ning iki Lesmana, tak sowanke mrene supaya dijojokke karo anakmu Jenakawati. Janaka langsung mulat marang Sang Arjuna ngaten. Tartentut kaget manahipun Janaka, ajreh kalian kula. Mergi kula menika gurunipun. Inggih, Bawatuna. Inggih. Mila sampun ngantos kuwatos, kula ingkang badhe ngomyong. Bawatuna. Wonten dawuh. Kula nuwun sewu. Tiang paring pangandikan menika gampil. Ning nek nglakoni angel. Wat wis gejang wah pakel, ngaten ta niku? Iya, inggih. Ning tumrap kula mboten nggih. Samun kula pitados. Menawi anak Prabu Duryudana menika mangke mboten pitados kaliyan Bapak ing Sukalima. Menawi ngantos Lesmana mangke gagal wigar anggenipun jawab kaliyan pun Jenakawati. Oh, kula pasrah kabramanan kula. Kula mboten badhe mapan wonten ing Sukalima, mboten menapa-menapa nggih, mboten menapa-menapa. Menawi gagal wigar tenan to karya. Kakang Durna, pripun? Sampeyan le sumpah keduren. Kok nganti sampeyan pasrah karo derajat pangkat sampeyan? Dik pancen niku wis dadi anteping ati kula. Oh, ngoten nggih. Waton Lesmana Mandra Kumara sampun tresna kalihipun Jenakawati. Jenakawati ya tresna karo Lesmana Mandra Kumara. Sebab wong tresna menika nuwun sewu, wong mangun silaning akrama menika gegaranipun namung katresnan.
ibaratnya kaya dene wong keplok. Menika kedah hasta kalih, kudu tangan loro, ora bakal muni kang keplok mung tangan siji. Oh, ngaten. Mula kudu dinyatake. Carane nyatake nderek kersanipun anak Prabu Duryudana. Paman Arya, wonten timbalane ngadawu. Kados pinanggenipun nyataken Lesmana anak kula sampun tresna kalihipun Jenakawati. Menapa mboten langkung prayogi ngeng putra kanthi balan sowan wonten negari Ngastina. Tumunten dipun tanting. Menapa inggih sampun gadahi raos tresna kekalihipun. Menawi sampun nyata-nyata gadahi tresna sak mangke mboten wonten margi malih kejawi namung dipun dhaupaken kok nggih. Sikra-sikra yang permana kanca. Sikra ngraken awang sesangka. Rembek marwa sing sang katriku mulung katriku mulung nang rembak ing wadya tong purdo purore kakiri kiri ronang guno magawiyo gelar Paman Hari Sengguni wonten timbalan patuk anak Prabu tumuli jangan diko lontos sepatus tumuju wonten ing kasatriyan Sarujo Binangun nimbali datang anakku lo beles mono mondro kumoro katimbalan sowan dinten menika ugi prastawa dhawuh paduka kebareng kula nyuwun pamit madhal pasilan ngatosan pun sampun kados lari alit paman kula sejenar kawula mongger anak Prabu Thank you.
Hastunggoro, paman. Wonten dawuh. Anak kula sampun sowan. Inggih kasinggihan mekaten. Sampeyan pinanggih wonten pundi? Menawi kula mangke waloka, malah kula nampi duka. Sampeyan boten sawedi. Kula ora bakal paring duka kali paman kula sejenar. Pinanggih wonten pundi? Monggo kula aturi dangu langkung rumiyin nggih. Mesakaken dhateng ingkang putra. Sampun karaya-raya sowan wonten ngarsa maduka anak Prabu Ngestina. Anak lanang Anindita bocah mursid. Isa mikul dhuwur mendhem jero karo wong tuwa. Lesmana. Anakku cah bagus Lesmana Padharja saprapta mungkir. Lesmana Mandra Kumara. Nun wonten timbalan ingkang adhawuh Rama. Padharja saprapdamu. Tansah pinayunganing kawidadan nering sambikala. Kepareng kula ngaturaken sembah sumungkem ing pangabekti kula Konjuk Rama. Ya Pak Tumpo, pangestune Rama tambanana. Kula pundi wonten ing mestaka dumawaing pangkon andadosaken cahya nur cahya daging rakayuwanan. Yo. Saka ngendi kowe? Nun, saka ngendi? Pados kodhok. Kula nuwun sewu lungguh, kula pinanggih wonten pinggiring sawah. Nuwun sewu, anak ratu kok bathuke ana sentere. Nek sowan wong tuwa sentere dilangi. Supir Rama. Ah, jagat Dewa Batur jagat Pangestu Ngoro. Heh, ladalah. Lesmana? Wonten dawuh. Kowe iki anak ratu. Kula sampun ngertos. Ora sok-sobo sawah golek kodhok barang kowe iki apa kekurangan apa piye? Kula niku nek teng kasatriyan sepi nglangut. Mila golek kegiatan. Arep tunggu apa? Nggih dimasak. Apa ora kuat anak ratu kok nutuk-nutuk kok kaya kodhok iki ora kuat apa piye? Kiat ning enak nek padus. Menika kula sampun angsal setengah ember. Eyang Patih, pripun? Kula nyekel setunggal kodhok kerok kagem panjenengan. Nggih, mboten apa-apa, mboten mangke kula tampi nggih. Raharja saprabdamu. Wilujeng Rama ndadosaken kagiat. Raosing mana kula dene kula katimbalan sowan ngersanipun Kanjeng Rama Prabu Duryudana. Prayoga nun dhisik nggon musowan. Inggih. Asu ingkang dadi napas. Ratu kok trocoh. Asu. Wah, tak kira asu. Ingkang dadi napas asat ingkang dadi riwe. Nun inggih Kanjeng Rama ngestoaken dawuh. Wayah Mas Wilujeng. Wilujeng Eyang Patih, kula kaget lho ketemu sampean. Ketok saya sepuh. Inggih nggih, sampun sepuh. Kok dereng pejah. Bincang sampun wonten wancinipun piyambak-piyambak. Mekaten. Inggih nggih. Dipun sekecakaken kula ingkang matur ngaten menika sanes panjenengan. Inggih, Eyang. Inggih. Lesmana Mandra Kumara, Padharja saprapdamu. Siwa Mandura wilujeng wa bekti kula katur. Iya, tak tampa pangestune wakmu Mandura tampanana. Kula pundi engko jimat paripe dayanana ing kasantosan. Paring pangestu paduka mewahono kabagyaning gesang kula. Lah dalah lambukmu ngono kuwi runtut. Kaya ngono kuwi apik nandhake ento kowe iki putra Nalindra. Ora ting cremong sakrepe dhewe. Inggih nyuwun pangaksami. Yo ora dadi ngopo. Dawah sami-sami. Ah, gandhek mleguduk swalu gempol semorante. Lesmana putuku nggih cah bagus. Kowe padha slamet sowan ana negara Ngastina Lesmana. Eyang Penemban Duran Durna. Nggih Durna.
wilujeng eyang bekti kula konjo. Tak tambah. Pengestu tambah nono. Kula pundi enggo jimat paripe. Nek kowe iki ora duwe kegiatan apa-apa. Kuwi iki aja kesok sobo sawah. Sowan eyangmu ing Soko Lima. Kowe njaluk ngelmu apa tak paringi. Dadi lanmu dolan kuwi ana ututane. Ora kok ming dolan kok ora ana ututane babar blas. Dolan ing Soko Lima, njaluk ngelmu apa? Apa yang kontol ngelayang tinatah mendat jinoro menter kuen jaluk pengasihan model apa baik tak paringi kulo wingin geh meriko nanti teng Soko Lima neng kulo wes kapok loh sebabnya ngapa dipengkal Mbah Putri mesti kue aneh-aneh mesti ada aneh-aneh kue ya kue tak kandani ya semana kue kini arep numpak Mbahmu Putri kuwi ora saka mburi saka ngiringan saka mburi ya dipengkal tenan kaya nggih kenenggen weteng telung dina mboten mantun perkara kuwi sesuk meneh ora saka cedhak Mbahmu Putri Mbahmu Putri iki saya tua saya ganas nggih benjang kula tak sowan mriko nggih yang tak tunggu njaluk apa kowe asmara ndana kegarane wong akrami asmara tantra semar mesem semar merengut tak paringi kabeh inggih yang prayogakno ya nger sampun boten kirang prayogi Lesmono wonten dawuh rama Bono Wigati inggih apa to sababe dene kowe tak timbali sowan lah kula boten ngertos wong sing nimbali sampeyan kok panjenengan nyuwun priksa dateng kula menika naminipun mboten etis nggih elah sabar Lesmono kowe kelingan pirang dina ingkang kepungkur kowe sowan ramamu Duryudana inggih kowe ngandhakake yen to tresna karo sawijining wanita kowe tak tanting sapa wanita ingkang dadi woting atimu sira anakku bocah bagus prasaja yen to kowe kapantuk katresnan kelawan atmajane pamanmu Madukara ya kuwi si Jenakawati aduh Rama sampun nyebut Jenakawati menawi jengandika nyebut nami menika kula lajeng keloro-loro manah kula Rama sebabe apa kula sampun saged nyupekaken Jenakawati sampun ngantos bebeda dhateng manah kula nanging sak menika sareng jengandika paring dawuh ngendikaken nami Jenakawati gogrok ati kula Rama gogrok mergi panjenengan sampun ngemutaken dhateng manah kula Rama Lesmono Mandra Kumara aku tak takon karo kowe inggih monggo apa kowe tresna tenan karo Jenakawati langit bumi dados seksi menawi kula tresna kaliyan Jenakawati dijoli widodari kula mboten ajeng gelem dijoli napa-napa kula mboten ajeng gelem nek mboten Jenakawati pokoke mboten ngono inggih apa kowe tau tadi ketemu Rama menika nyepelekaken kula wantun matur tresna menika ateges sampun wonten sesambungan katresnan antaraning kula lan Jenakawati. Apa kowe tau tadi ketemu? Dereng. Kusik-kusik. Wong durung tau ketemu kok wis ngandhake sesambungan. Ketemumu eneng ngendi? Wonten ing madyaning pasumpenan. Lah dalah. Mungkin yang ngimpen kok wis kaya ketemu-ketemu kaya neng kaya nyata lho kok iya neng madu prono inge lali kulo kaya nyata kados nyata saestu nalika semanten wonten ing madyaning pasumpenan kulo nedengipun lelenggan wonten sak ngajenging kasatriyan Saroja Binangun dumadakan wonten sawijining wanita ingkang mawi kebaya tuwin mawi nyamping ngagem lendang kuning iya
nyaket kalian kulo mak tartap teratap teratap tumuli kulo jumeneng kulo petok kelaku nih wong wedok niku terus kulo candak tangane terus kulo wonten ing impen menika nangleti dateng lare estri menika kala wau yo nduk kowe iki sapa kok kaya aku durung tau tepung karo kowe piyambakipun saderengipun matur menika pun geget lambene ngisor digeget nganggo untune ketok manis merati tumunten piyambakipun matur Raden kula menika ingkang rayipun Jenakawati kula atmajanipun Raden Janaka ing Madukara sareng piyambakipun matur kados mengaten menika tumuli kula lajeng saya nyaket lah ngapa sebabe kowe mrene Raden kula menika kepengin suwita wondene dawuhing dewa ingkang kula tampi kula kudu suwita wonten salah satu giling putra Ngastina inggih menika mboten wonten sanes kejawipun Raden Lesmana Mandrakumara langsung kula peluk aku kula ngaten menika piyambakipun ya ora suwala mboten ayo ayo no Jenakawati tak kanthi manjing jroning kasatriyan mlaku teruntungan renteng-renteng kaya temanten sarambut saribit saribit sarimbe lajeng dumugi wonten sak lebeting pundi menika kasatriyan kasatriyan lajeng mriku kula tetenguk wong loro iya mban-ban kula ken bali kabeh kula ngetokake pangunek-unek kula mungrum kali Jenakawati dheweke ya ora nampik iya tumunten kula gandrung mawi sina parijata Rama pengen midhangetaken ora ora kula rekam wonten ing HP kula iya sabanjure saya caket saya akrab tumunten Jenakawati nalika semanten kraos sumo Kang Mas kula sumo terus ya nek sumo ya kebayake dicopot kula ngoten lah sumo kok iya iya dicopot tenan pundake riki niki Rama wah ming wae kok dadak dicengkoki ngopo saking mboten kuat kula pundake pundake pripun ah yang seneng krungu citritaku seneng sampean mesti mbayangke nggih to kula niki wis tuwa ya nggih mboten ajeng mbayangke sing werna-werna ha wae ketara ling rungokke mendonong matane matamu bareng niku nek kowe ora arep krasa sumuk ya neng patunggon wae Jenakawati neng kono cendelane akeh derek kamas terus kula tuntun apa Jenakawati picak boten romoi ratu lucu Jai Prabu sampun ngantos mengatan kula menika ngantos jibek rasa anak kula dewi ature kok tan pletot ora karu-karuan niki mboten teng pletot niki serius Rama iya salajengipun wonten salebeting patenggan silir ning Jenakawati malah matur kali kula kamas nek angine gedhe ngenten iki kula iso mangsok angin mangsok angin iya cendela kula tutup kabeh iya terus kula teturon teng pagulingan Jenakawati bingung
aku lo nggih matur santai wae dik. Janggep kaya nggone dhewe wae. Kene dienggo ngaso sedhela sedhela. Terus jenaka wati nggih gletak mengkletan guling. Eyang Patih. Umat-umat kok mripate kiyer-kiyer. Kula menika ler-leran ya nggih, mboten ajeng bayangke napa-napa. Wong tua kok pikirane jorok. Ah, sengkuni iki panjenengan ngono kuwi ora. Ampun bayangke Dek Patih iki mung critane bocah-bocah niku. Nggih. Kula karo sampeyan wis tau nglakoni. Eyang Durna nggih dereng. Wis. Ning sengara dijak teng kasur teng kandang. Oh ngerti ora usah omong mah. Malah kesampluk-sampluk aku omong. Lah bareng ngoten Rama kula sampun mboten saged ngampah hartaning kanepson kula. Mubal babal mboten sagedipun nendhakaken tumuli sikil kula kula tumpang keteng sikile Jenakawati teplek. Yo. Mriko meneng mawon bareng ajeng kula minger ngonten gregah. Ngelilir leh kula turu. Teng jajar kula kucing. Kucing kula tendiang. Jarene wong tuwa ngek ngimpi rong tutuk bantale kon malik. Bantal diwalik iso ngimpi meneh. Tinggine mubal. Wiwit niku kula wis bingung Rama. Kula ora iso pisah karo Jenakawati, kula kudu dhaup karo Jenakawati Kanjeng Rama. Nek nganti kula ora klakon rabi karo Jenakawati, kula entengaken pecah kula. Kula ajeng golek dalaning pati ora ana gunane. Kula urip ana ing alam padang, bola-bali bola ajeng rabi mboten klakon. Mboten klakon terus kula niki tak nyuwun mriksa anak ratu kok tanpa ketrima urip kula niku pripun Rama. Lesmono sabar niku wonten watese selagi kula mrogawen duwe wates kok. Sabar kok kono-kono ora ana watese cara kula. Kula sak gedhakan iki ora klakon ngarabi karo Jenakawati. Kula entengaken pecah kula Rama. Sing Astina Maha Prabu Duryudana alon nang andika. Omong alonangan dikodo harining sunwar kutoro. Rabu penjenengan perisopi ambak kanane anakku lo Lesmono Pondro Kumoro. Wela dalah jagat pasisan ngubut lo wayak lo jagat panginten kulo mboten kados mekaten ingkang lumampah nang nyatanipun sareng kulo ngawruhi piyambak dhateng kawontenan Lesmono Pondro Kumoro tumunten tuwuh rasa melas dhateng manahipun ing Raka Mandura ing mekaten kula nyuwun jawipun paduka Kanjeng Koko Prabu Lesmono wonten dawuh iki mau jroning datulaya sarembug mikirake kahananmu nanging ngertiyo yen to sejatine Jenakawati mau wis dipacangake karo putra ing Jodipati ning durung ana sapa ing bakal dadi calon manten lanang anake Siwerkudara. Ning kowe aja cilik ati, kowe aja lara ati. Iki bakal dibudidaya supaya kowe kakon dawuh karo anake Janaka ya kuwi ingkang pewangi Dewi Jenakawati. Aduh. Matur nuwun. Dados niki kula tetep ajeng didhaupke kalih Jenakawati. Yo. Sinten sing tanggung jawab? Oh, Lesmana. Janaka kuwi putune Mbahmu Sawalima. Janaka kuwi siswaku. Janaka kuwi muridku. Nganti Janaka ora menehake anake sing jeneng Jenakawati ya, apa kelakon ngelmu-ngelmune Janaka tak jaluk kabeh. Tak jaluk bali ning Sukalima, Janaka dadi wong ora digdaya, Janaka dadi wong ora sekti. Mesthi wae kanthi pawadan kaya mengkono mau, Janaka luwih abot ngelmune lan ngenthengake anake didhaup karo kowe Lesmana. La dalah. Cendol dawet cendol.
seneng hatimu bunga 500-an yo. Yen ngono kuwi bakal kelakon jauh. Aduh Rama, tak kintang-kintang tuh. Iki rumangsaku kahanan koyo kok tekan dindi to. Menapanipun, Ger? Menapanipun? Menika lho, cendol dawet menika lho. Mandura ya ngono, pragota menika sakniki nek matur ya ngono kuwi. Koko Prabu cendol dawet jeneng. Koyo arep tak tapu-tapu cangkeme. Ming bab koyo ngene kok teng nyebar tekan dindi. Menika lagi spiral. Viral, inggih viral. Matur nuwun Rama. Yo yo. Dene panjenengan Rama sampun kemarang udaneni dateng panyuwun kuwa. Yang apa? Matur nuwun nggih Yang. Wis aja kuwatir. Janaka mesti lulo, Janaka mesti kalah karo Begawan Durna. Siwa Mandura kula ngaturaken panuwun. Yo, Lesmana. Dene paduka sampun mudaneni panyuwun kula. Yo, yo Lesmana tiba sepodo-podo dadi kewajibanku. Inggih. Rama. Iye. Benjang nek kula kelakon daup. Yo. Remen-remen nggih Rama. Yo, aja kuwatir, aja metu ngenteke Brana Picis Prabya pira wae bakal tak paringke kanggo kowe nggo rupyan-rupyan. Inggih. Karepmu ngopo? Pokoke sedaya kesenian Ngastina dipun tanggap. Yo. Kalih mbleh Sengkuni. Aduh-aduh, aku ki salah apa to ya? Ning mboten sanding do ora doyan iwake. Yo. Mangke kula ngagem busana basan. Yo, yo sakarmu. Sing mboten ngangge klambi nika lho Rama. Yo, yo sakarmu. Pokoke basan terus mengke tata apa carane? Jenakawati kula gendong saka Madukara tekan Ngastina. Toto cara dipunji mboten lho yang dipunji ki toto cara kraton ngono kae kabeh daop ya ngono kuwi mboten ajeng kula gendong saking Madukara tekan Ngastina digendong piye gendong arep ah aja kaya ngene ya Lesmana omonganmu kok saya gladrah pokokipun kula nyuwun supados kula dipun gandosi basan nanging nuwun sewu apa wangun panjenengan menika rada lemu kok didandani basahan menika napa mboten wetenge mblegendung sampeyan nyindir mantene lanang gitu ampun kaya ngoten man sing sopan merasa penak cangkem sampeyan dhek e ora omong baliyo marang sarujo binangun dandano cara pinanganten no ninggih diombyong sowan ana ing Madukara nyuwun pamit nyuwun tambahing pangestu Rama sing ati-ati Eyang Patih nyuwun pangapunten sedaya menika namung kandhek wonten gegojekan ih mboten apa-apa mboten apa-apa kula nyuwun pamit nggih Yang nggih nggih paman-paman Kurawa diketapake nggih ken ngombyong laku kula le arep lakon dadi manten nek sak gedhakan iki mboten ajeng gagal nggih Rama nggih yo iya mesti ora bakal gagal amargi paman Janaka ajre kalian Eyang Durna anake diweneke kula iya iya kuwi sing dadi rancangane kaya ngono waduh wo kula nyuwun pamit yo Kanjeng Wa Mandura sampun kondur wonten ing Mandura ngombyong langempah kula yo yo menawi panjenengan rawuh wonten Madukara paman Janaka tertentu ajre saya klakon yen kula jawab kali Janakawati yo aja kuwatir Eyang Durna piye panjenengan tetep kudu ngiri godha kali paman Janaka panjenengan paring dawuh nek ora diwenehake Janakawati ngelmu-ngelmune dijaluk ngoten nggih Yang heeh aja kuwatir ora satu dikte aku wong tuwa nggih ngestaken dawuh sampun sedayanipun dipun sekecaken anggenipun sami lelenggan kula nyuwun pamit Rama dandan cara pinanganten yo aja kaya bocah cilik nun inggih pareng sing ati-ati aja kaya bocah cilik Lesmana inggih dados kula niki kudu wangsul teng Saraja Binangun yo dandan cara pinanganten yo nanging kula nyuwun pamit wo Eyang sedayanipun dipun sekecaken anggenipun lenggah yo Lesmana Mandra Kumara thank you.
Piyambak menawi ngantos kula mboten rudi dhateng pamuthaipun anak kula Wenesmana Mandra Kumara menapa inggih kula badhe kecalan dhateng Wenesmana. Nyatanipun menika ingkang badhe nyambet dhateng sejarahipun Duryudana. Kula ingkang saking menika sampun gumolong ngrembak ingkang putra Wenesmana Mandra Kumara kaombyong sowan wonten negari utawi wonten ing kasatyan Madukara. Tumunten kakang penemban duning badhe tanggo jawab perkawis menika nggih Bodono. Wonten dawuh sampun ngantos kandhek wonten ing pangandikan neng Gedaga Babar dados Pakarti. Oh nggih, nggih, nggih. Wonten lan ngantos mestu padha dawuh paduka anak Prabu ing Ngastina. Dinten samangke babar pisan kula aturi midhalaken dhateng atmaja kula Wenesmana Mandra Kumara. Kula Prabu wonten dawuh sampun ngantos nikahaken dhateng Wenesmana. Nggih, ngestaken dawuh karto marmo wonten timbalan. Kaya wis ora ana dawuh maneh budhalno kang kudu sipo jeneng ingsun kundur kedhatun. Lelakon iki bakal tak kandhake kelawan garwaku Yai Ratu Banuwati. Menawi sampun paduka dawuhaken tartemtu lamun mung sembut nyendikani dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu kaya wis ora ana dawuh maneh Yai Hartowarmo. Purna gatining pananggilan. Sanata saka kundur kedhatun jeluk saking dampar kenara kenampit gambaran gading kadhiraken sanggaring perumban cedhi. Manggung ketanggung Joko Maloro ingkang sami ngampil upacaraning keprabun kawis tinggal saking mandra tindaknya Sri Naranata katinon saking mandrawa kaya gumebyar candrane ya jagat pangestu ngora wayah tul jagat taman pancat nono wonten timbalan ing adawu menapa nggih mugi keparung amarga gaeken anggenipun lenggah wonten ing Datuloyo negari Raja Tresna mboten kanthi kanyono-nyono dene kula nampi sowanipun kadang kula ing parang garuda pun sombo namung saderengipun kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ngersanipun anggir Nara Kasura sampun kula tampi dawah sami-sami paman mbok menawi wonten rembak ingin dipun aturaken dening kadang kula taruna mugi parang paman anyenge caaken anggenipun lenggah menika sampun boten kirang mrayogi pisuwanipun ing paman pun pancat nama adiku bocah bagus sombo Padurarjo Sapratanira ana ing negaring Raju Trisno yayi menawa pasang kaliman tapi trebene kula dene dumawaing tawang tuwang kakang Mas Koko Prabu Setijo Bumanara Kasala kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ya tak tompo gawi gedhe penggalipun kakang ora liwat pangestunipun kakang Tampanana kula pundi kejimat aripe dayana ning kasantosan sombo ana wigati apa teko janur gunung sira yayi sowan ana ngersaning pun kakang yen pancen ana wigati mulo diaki matur marang pun kakang aja nganti ana rasa tidho-tidho mulo kaki matura marang kadangmu Werda ing Raja Trisna. Mun sewu estunipun sowan kula menika namung badhe nyuntak dhateng panguneku neking raos kula. Panguneku nek bab kepiye? Mun sewu. Malem-malem menapa Kakang Mas? Estunipun anggen kula perkawis anggen kula badhe aturaken paduka Kakang Mas menika. Kono kula sampun boten wantun matur dhateng ngersanipun Kanjeng Rama Prabu. Kusito perlune apa lan wigatine apa dene sira matur ing kaya mangkono iki wale-wale menapa estunipun kula menika nami sasmitaning dewa
ingkang jumbo kalian manah kulo sasmitaning dewa ingkang jumbo kelawan penggali yang siadi bab perkara sing kepiye kulo menika sampun dungkap diwasa mongko rincang-rincang sabaraan kulo menika sampun nambut silaning akrami nadan kulo menika putra nalindro nanging dubegi sepriki kulo menika dereng kepareng pikantuk jodho mongko nyatanipun estunipun boko sekedhik kulo menika sampun ketukulan raos tresna miwit nalika semanten kulo sowan Kanjeng Paman Arjuna ing Madukara tumuntun kulo pinanggih kan kadang kulo pun Nyai Jenakawati wonten ing mriku mbok menawi sampun kepareng ing Jawata wonten tukuling raos tresna ingkang mapan wonten telengging manahipun ingkang rayipun sombo tumuntun dinten sak mangke raos menika saya ngrembaka saya ageng wekasan nyurung dateng tekad kula supados kula menika wantun mujatun nesa paduka Kakang Mas sabanjuri nggih sowan kula wonten ing Raja Tresna menika mboten sanes kejawi namung nyuwun senjata pitulung dateng jengandika Kakang Mas Tijo Bumanara Kasura wonten sukaraning penggalih amakili dateng tiyang sepuh kula lan panjenengan nggih menika Kanjeng Rama Prabu Indrawati sowan Kanjeng Paman Arjuna ing Madukara mugi kepareng paduka Kakang Mas Setijo nglamaraken dhateng ingkang putrayipun Samba sagedha sak mangke kula sambet gegandhengan kanca kaliyan pun Nyai Jenakawati ing Madukara Kakang Mas. Kang samar mamoring sukma sukma sinukmaya winah ya wing sepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana sombo wong timbalane ngadaw rumangsa kodeng penggaling pun Kakang lamun pun Kakang nyembadani pukang dadi pamunaya diulah nang parang Garuda aku mesti dianggap luput dening Kanjeng Rama Dwarawati ing atase sira siadilan pun Kakang pinutrakake dening Nalindra Dwarawati teko siadin duwe kegayuhan tanpa taren kelawan wong tuwa sinenggu Setijo nglangkai marang purbawasesaning Nalindra Dwarawati Kakang Mas dateng sinten malih cobi kula badhe ngaturaken menapa ingkang kula raosaken menjawi namung paduka Kakang Mas Setijo menawi ngantos kula menika mangke matur dhateng Kanjeng Rama inggih menawi Kanjeng Rama menika mangke nampi dhateng aturipun ingkang rayipun Samba nanging menawi boten rak malah kula kewirangan agengipun nampi duka saking Kanjeng Rama Indrawati mula dinten sak mangke menawi Kakang Mas Tijo kersa lan wonten dahaning penggalih mugiya monggo kula treng ambyong lampahipun ingkang Samba sowan dhateng Paman Janaka wonten Madukara sak mangke jengandika ingkang kinarya suling tiyang sepuh kula sebab saged kasembatan panjangkanipun ingkang rayipun Wisnu Broto Paman Pandhawa wonten dawuh nggih ewuhaya anggen kula badhe mitruti dhateng pamutaipun kadang kula pun sombo jengan dika dados tiyang sepuh kula menawi miturut Paman Pandhawa kados pundi nuwun pangapunten gandheng panjenengan sampun dipun anggep dhateng anggir sombo menawa dados siling tiyang sepuh dumra kula mboten wonten amunipun menawi jengandika menika derekaken utawi angumbyong dhateng pinanganten saking kasatyan ing parang Garuda supados sowan wonten ing kasatyan Madukara menawi wonten dukanipun Kanjeng Rama kula nyuwun sewu ingkang dipun pitados anggir sombo menika jengandika anggir Prabu Setijo kula mboten wonten lepatipun menawi jengandika menika nuruti dhateng pamutaipun ingkang rayeng parang Garuda menika menggaturipun ingkang abdi pun Pancatnono nggir anggir Setijo kacaryan putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pratinta wisanggeni maya Wisnu Pratinta Sombo wonten dawuh yen no pancen kaya mengkono mundi ngemban dawuh tibaran ing Kanjeng Paman Pancatnono ingkang tak anggap kami tuwa ning negara Trajutresna
senajan penjangane minangka wrangka nanging uga wis bola-bali menehi dalan kelawan setijo yen to ewuh kaya rasaku nggone bakal nemtokake sewiji-wiji inggih yen to pancen wis kaya mengono kang dadi ature adiku lanang parang garuda pun ngakang ora bakal selak ayo yayu ndak kandhi sowan Kanjeng Paman Madukara ngaturake apa kang dadi wigatine yen to Kanjeng Paman ora kepareng maringake atmajane ya kuwi Dewi Jenakawati ategesaku gawe gelo atine adiku lanang aja nganti kowe gawe gelo yen perlu kanthi cara apa wae Paman Janaka kudu maringake atmajane Jenakawati didhaup karo adiku lanang parang garuda iya matur sembahan wong tanpa pepindhan emang ngaten monggo suami kula dherekaken Paman Mantan ono wonten dawuh saperangan pura wadya kula dipun bidhalaken lho niki kista kendhau paduka nggih ambil roko suwe tututan namun mangsa prawira tetoyo prawira tetoyo runanggono magawya gelar ira wangwang ana prajurit rantak-rantak lakune karo prajurit Ngastina aku minglar kiwa kowe nyegat kiwa minglar nengen kowe nyegat nengen aja mati tanpa aran prajurit saka ngendi ditepungake wae prajurit saka Traju Trisna andaning Sang Nata Prabu Setija Bama Narakasura aku tumenggung Praworo Kendra tumenggung Praworo Kendra ya dasar kuwara nyata ora ndodhok ning arepe Pangeran Pati celandaan iki karto marmo kadang Nata Ngastina lakune dampyak-dampyak perjurit ngirit calon temanten lanang saka negara Ngastina ya kuwi anakku Lesmana Mandra Kumara sing bakal dhaup karo putri Madukara Dewi Jenakawati lho kosek monggo sedyaning Kanjeng Sinun Prabu Setijaga nglarapake kadange taruna Raden Somba Wisnu Brata kene bakal sowan ana ing kasatyan Madukara nedya dhaup kelawan Jenakawati aja ngawu gawan ngawur Jenakawati bakal winengku garwa dening Angger Lesmana Mandra Kumara sing ngawur kuwi wong Ngastina
cedha yen to Raden Samba sambat lawan kadange sepuh mung kepengin dhaup karo Dewi Jenakawati. Mula wektu dina iki tak jaluk kanthi banget Raden Kartomarmu. Ora usah dadak kowe ngarepake manten lanang saka negara Ngastina, Baliyo. Baliyo iki Dewi Jenakawati bakal didhaup dening Raden Samba. Sing kudu bali kuwi prajurit saka Surateleng saka Trajo Trisna. Kowe sing kudu bali. Kowe sing kudu bali. Yen ngono apa perlu aku iki balekake kelawan kowe? Lho, ngajak Suroyo apa babamu? Wong mesti ora bakal wedi karo wong Trajo Trisna. Yen mancen kaya mengkono, ayo saiki dicoba. Sapa sing unggul prajurite? Kowe ingkang bakal mengku garwa sarta mboyong marang Dewi Jenakawati. Ora elang tak kedepake tebak dadamu ning marganing patimu sing ana prapting lalis Raden Kartomanmu. Hatiku coba we mau doro mau doro mau tidak mau tetap doro mati cicit jaga cicil gue gati dimana modal gue ah
geger man. Geger perkara apa Kurawa sami perang tanding kalian prajurit saking Trajut Trisno. Lelek saya tak. Kurawa kira kewajibane mengombyong manten. Lah kon dadak perang barang iki sing ngakon sapa? Kepanggih kalian tiang Trajut Trisno sami-sami badhe ngayunaken Dewi Jenakawati. Sami-sami cukem, sami-sami adreng. Wekasan gregeten tiang mriku kula tantang. Lah iki nang kene iki elekmu. Kowe iki ora sadar. Dapu amu apa kowe iki ming ngombyong manten ora arep perang. Ning Kurawa iki pancen wis watake ngleleng tur seneng dialem, seneng dibombong. Kowe nek adu arep karo wong Trajut Trisna terus kawula sing do ndelok donya wae terus gelut. Kowe jenenge wong bombongan. Tur menek kowe mungsuh wong Trajut Trisna menang apa kalah? Nyuwun mampunten kawon. Ora aku tak takon jane Kurawa iki menangi ro sapa ta? Karo Pandhawa kalah, karo Panakawan kalah, karo wong Trajut Trisna kalah. Kalah kaya ngono kok lehmu perang kok mempengi raja mak iki ngapa coba tak takon. Mbok ya wis nek kira-kira digawe ora nganggo perang iso iki ra sanggo perang. Kok mesti dadak gegeran sampean ku mung paitan cerewet wae. Kene wis loro malah direjang sampe nek jeneng loro niku lho. Ditulung napa pripun kok malah omong wae. Apik kaya apik-apik wae. Wis manggaken men kalah. Ih, pengestri pun kawul. Anak pendeta kok kalah. Demi anak pendeta itu terus kudu menang. Menang kalah ini gumantung karo mungsuwe. Mungsuwe dudu Pandhawa kok kalah. Nyatane kalah kok dadak paidul terus. Wis sampeyan iku jajal pati maju pripun rasane perang. Mangkelake. Aku kok malah diseneni terus kayak gitu. Iki ya ngapa? Kancane gelut ku ya gelut, Pak. Oh. Lek ae maju, malah ketep-ketep kebetuk, kebetuk. Buta. Buta. Trajut Trisna, Trajut Trisna. Kalah apa menang? Jelas kalah. Jeneng buta muncul kula kok kon menang niku nalale pripun kula tak takon. Kulo antem jis niku mriko kaget wae ora bal ngoten dua antem blek modal. Modale sapa? Kulo modal. Modal. Oh. Kowe nglekar mati. Mal mati ngono malah cetha nek modal iki modale sapa? Jenenge sapa butane? Mau tidak mau? Mau dulu. Mau dulu. Kuwi prajurit saka Trajut Trisna. Ah iya. Terus cokot kula, Pak. Oh, ndase dicokot. Monggo ndas tok dicokot menika. Apa ora wah lacane lici? Ah iya. Lici, lici. Gawe ngono lho. Wong gletak ditok bles. Mlebu pirang senti. Kok mlebu to? Bles kowe mau. Ngene lho, dis. Ah, nek dis malah ngerti ya. Dis. Kula kon candal lah kula getok. Wah, kontal man. Kalah. Tawon. Kowe iki satriya lho, kadang noto. Nggih. Mungsuh Pandhawa kalah, mungsuh anak-anak Pandhawa kalah. Mungsuh Panakawan kalah. Coba Kurawa iki menang karo sapa? Wong Trajut Trisna iki nek mungsuh wong Kurawa, kondang wong Kurawa bahane wong Trajut Trisna. Kok iso kalah? Prajurit Trajut Trisna iki arang-arang metu, kowe iso menang karo Kurawa. Ha nek cara aku rak ya isin to. Sing isin kowe. Ha, kula kok biasa. Isin. Jen juga melem hilang. Oh. Santai mawon. Kalah kok ijen. Kalah yang gelelah. Kalah kalau ngaku menang kok mah. Padahal itu cah tipis lah. Iya. Ya wis nek cara ngono wis. Ora arep melu-melu tuh.
sapa Kurawa sing arep maju? Watak, watak. Citraksi. Kewan. Arep maju po? Nenek kula maju, sing kiper sapa? Maju perang tegese. Mumpung suwe. Perjurit saka Traju Trisno. Wah. Amuk sura mlata jengkote mbak iki padha-padha. Ki seneng aku anggere ngene. Ketok nek semangat. Mumpung suwe. Dudu Pandhawa, anak-anak Pandhawa to? Dudu. Dudu Pono kapan? Dudu. Ning wong Traju Trisno. Abdine Prabu Dasamuka. Ngawur. Prabu Setijo Bomo Narakasura. Prabu Setijo Bomo Narakasura. Wani. Wani. Wani maju. Sumberle. Weh. Wong. Putiman Traju Trisno. Traju Trisno. Aja genggeng gembelo sinamu gegegleleng pacamu. Woi ngalahke Kurawa saperangan. Iki Haryo Cici Traksi. Dede dendrang tatu dedengkote Kurawa iso ngalahke aku sasat iso njonjo joro langit iso mecah besi legen ora sah dawa iso mecah besi Gliken Dilat Jabang Kang Jabang Uwe siap bang maju wow murmut tineng aku sekarang lu. Mungsuhku sapa? Kula wis sumbar teng mriko. Sesapa iki mungsuhku? Ora ana wong mementu man. Mlaku terus bali. Mbok coba dibaleni. Sepi. Lah terus tagol kula. Oh. Perang ora? Mboten. Ngapa kok, ha? Aku nek gagas kowe iki ora umur dawa kok, Cik. Aku kowe iki perjurit ning marai setruk. Kon maju kok ming gedhe abikan ning rasida perang. Mbok jajal maju kono. Sapa sing dadi mungsuhmu? Eko. Oke. Walik-walik nek omong. Amo Suramlata arep sepi tetep tandangdut kendangane. Tak goleki. Tak goleki. Sapa ketok lebur tumpur tetetan modal dilekane ati kowe. Ayo di perjurit mesti nom. Ora mundur. Aku sing mundur. Piye, Cit? Wah, cikur gedhe banget. Apa
bapaknya sing gede banget. Kula wis sumbar. Amun suruh mata jemlotot tet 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 rika. Ayo. Mbah bareng metu. Bubu-bubu tok gede banget. Jenenge sik tak takoke, Man. Ya. Panci. Pancat. Panci dengkul atos. Pate Traju Trisno. Pa pancak nyono. Mendingan tadi ki hati kula wis gogrok. Ayo, kowe arep ngopo? Njaluk mama mati cara piye? Wis entek ati kula, Man. Kula terus. Ayo, kowe opo aku sesing tekaning mati? Pancak nyono sumbar. Ayo. Aku ora bakal mundur. Kula ya omong, nenek kowe sing ora mundur kowe maju, berarti aku sing mundur. Terus kula bali. Bali perang kapan? Dereng lakon. Arep perang ora? Musuh dari mana? Kula ming cilik, mengko kaya tahu ketumpangan lombok. Enggak tanding. Oh iya. Ras itu perang. Enggak. Mars. Nenek mungsu padha. Nenek mungsu padha, oke lah. Kan mungsu hidup banget. Gede tenan. Ha iya. Memesti kalah. Heeh. Bapakane isin. Ha iya. Lulu wong mundur ning rak tetep gleleng. Ha iya. Glelenge ora tatu, ora babak. Ha iya. Ning kalah. Ha iya. Ning mundur. Heeh. Paham? Iya, iya. Kula sampeyan nek omong nek sampeyan ora paham, kula gelo. Iya, iya. Ngeten nggih, wis. Kuwi anggere ana wong mati mergo ngantuk. Mergo watuk. Rumangsaku kok omong kok ora tau ana lerene. Kurawa piye iki, Nger? Anak Prabu Baladewa. Prajurit saking negari Ngastina kepapak prajurit saking Traju Trisna. Lho. Sinten, Man? Monggo kula aturi nak yen nak kerpi apa. Wah, lah dalah kula aturi piyak kula sono kula tantangane dhewe. Kaning prajurit Traju Trisna ing padha gelut karo prajurit saka negara Ngastina. Malah kula piyambak mboten mangertos. Awit saking aturipun utawi pengendalipun Paman Pancatnyono tumuli kula nakinaken wonten ing mriki. Estining manah kula badhe menggah ingkang sami Bandayuda. Mila sepinten kalepatanipun ingkang putra Tandawaduna ya ora dadi ngopo nek ora sah diteruske. Ngerti yo, awakmu mandrote kewajiban ngombyo manten saka negara Ngastina. Prapta kono ing Madukara ing wigati bakal mulih marang Janakawati. Nadyan dikepi ya wayen to kowe wani karo wong Ngastina padha karo wani karo wakmu Mandura. Ih, sewu kalawatan diagung pangasemu. Ayo piye? Piye? Golek dalan nyangkal putu kono, golek dalan liyane aja nyegat prajurit saka negara. Ngastina piye? Sang thank you.
Yudomo ngambararum ngambararum sang kusumo kaya wis lunas nggonku maringi kanugrahan kelawan sira kulub wis ndak prapto sarta wis ndak terake nganti kowe prapto ning gedhong gedah papan yo kuwi hak Nyonowati nggon ning lakoni tapa aja nganti kesenggol dening Prabu Setijo yo ana ing gedhong gedah iki hak Nyonowati mapan ning sak jroning gedhong gedah nging aja pisan-pisan kowe wani narbuka utawa mbuka korine gedhong gedah iki yo nggir mergo bakal gedhe walate kula kusuma kilatmoko wis cukup semene nggonku ngeterke marang kowe ketemu lawan gegantilaning atimu bejo cilaka bungah susah mengko sandangen dhewe nggonmu bakal napaki lelakonmu mongko nalika semono aku wis seneng banget mergo ora wurung aku bakal ketemu karo gegantilane atiku memani ing atiku jejantunge ngrasaku ya kuwi Kakang Mbok Hak Nyonowati bakal dituduhake dening Iwang Pikulun Batari Dresanala lah kok bareng tekan kene mung kon ngadep kaca iki aku kon ngilu kon dandan apa piye ora ana wujuding Kakang Mbok Hak Nyonowati ora ana wujuding Kakang Mbok Mustikawati ning tetho dawing Iwang Pikulun Dresanala yen to Kakang Mbok Mustikawati mapan ning jroning gedhong gedhah iki mara coba aku tak nimbali karo Kakang Mbok Mustikawati Kakang Mbok Yayi Hak Nyonowati Mustikawati apa pancen Kakang Mbok mapan ning jroning gedhong gedhah iki Kakang Mbok Mustikawati Kakang Mbok Hak Nyonowati apa ora kleru iki swaraning Raden Samba pengendikaning Raden Kusuma Kilatmoko apa sampeyan Raden Samba putra Indrawati wah lah modar aku tenang ning jero kono tenang Kakang Kakang Mbok Mustikawati Kakang Mbok Hak Nyonowati Raden Samba aku ingkang mapan ana ing jroning gedhong gedhah iya pancen bener aku Mustikawati waduh mati aku lah krungu swarane wis kaya remuk wah wis dak kaya ambyar atiku iki lagi krungu swarane ya mergo saka rasa kangenku sing banget ngerujit ana ing ati krungu suarane wae kaya wis kaya sumrepet paningalku Kakang Mbok aku Samba Kakang Mbok Raden Samba aku Hak Nyonowati Raden lah kepiye kok dadi iki ora kaling-kalingan kaca gedhang ngene iki piye pancen ingkang sekawit niatku bakal aja nganti digepok singgol dening sinuwun Prabu Setijo Bomonoro Kasura tumuli aku etok-etok lakoni topo jroning gedhong gedhah nanging jebul sinuwun Setijo ora kurang kakal gedhong gedhah kene tumuli diwenehi jopo mantra lan aji jaya kawijayan wekasan ora ana ingkang bisa mbuka wujuding gedhong gedhah turta dijaga dening saking para prajurit buta ing traju tresna raden sing prayitna ngati-ati nganti iso ketemu karo prajurit Raju Trisno bakal geger ora karo karuan kahanane. Lah ning aku ketemu pengen pinanggih karo Kakang Mbah Nyonowati. Semono uga aku Raden rasa kangenku wis ora bakal bisa diselaki meneh. Sarta rasane kaya wis diremuk dijur-jur dening lumaku ning dina ingkang pendhak dina tansah gumana musik ana ing paningalku citraning Raden Samba ingkang pranyata
ingkang banget ndak tresnani Raden. Waduh lah kepiye? Lah nek carane kaya ngene iki apa ya memper ing atase jagongan kok keletan tembok. Ing atase jagongan kok ora weruh siji lan sijine iki apa ya kepenak le jagongan. Monggo yen to aku kelakon kasembadan bisa ketemu biyo ya kaya ngopo tandangku mesti kowe ora bakal iso nandingi kridane Raden Somba. Yang pancen kaya ngono kersane upama iso sak pejagong mesti bakal tak selenggarake. Aku ora bakal duwe kekarepaning Raden Somba ya mung gendeng gedung gedah iki ra iso dibuka. Kose to. Apa ya mempre ngatasé gedung gedah kok ra iso dibuka? Ngendikaning Prabu Setijo gedung gedah iki iso jebol iso dibuka yen to sranane kudu dibuka nganggo pusaka loro cacahe. Pusaka apa? Pusaka apa? Ngendika Yai Agnyalawati marang gak aku ingkang bakal ngupaya. Pusaka loro cacahe siji senjata cakra angka loro. Wujuding pusaka nenggala. Yen pusaka loro kuwi digunakake mbuka wujuding gedhong gedhah iki bakal kasembadan. Raden Somba ketemu karo Agnyalawati. Lenggah sing sekecok. Nek mung perkara pusaka loro kuwi gampang. Kowe ora ngerti entos njaca cakra kuwi kagungane wong tuaku nenggala ya kagungane wong tuaku. Kanjeng Rama ora manengake senjata cakra. Srana nggonku mbuka gedhong gedhah iki wamba dadine negara Ndrawati.
sangka kumenyar. Sirik Pastu silat meriwang jagat karono siran tondo kawisi saning bisono sono sinamung nangbulo pesto masis tantun lampaing budo jinantur tutur katilo tulot tulat melap teng baratio minur sitong upom paramis koro karono giyutim yang jaman burwo traingang dinomo tomo maramo panggeng panggung panggunggung sang Murwengoto sebebyar dumadining wayang Purwo berwakaning kundoli narik runtuting boso dengeng gunung musuh rosa yani naraso yang karos mulat cari rohang rosomani purweng diri rosa rumongsong rumangsani lirjal mo ngilukoco jari bebus renakup caing cari tolo bejiwis gemelar jurning panggiliran yaiku sejatin hameksani pagelaran ringgit Purwo Surya Candra Darem Yang Kartika Pinurba Kodrating Kawasa Sarira Trihangi Dri Bawana Purwa Tekeng Duksina Gilir Gemanti Temandati Petanganing Dina Sasi Warsi Windu Kang Sarta Abad Tetukulan Tangkar Temangkar Kaya Sirambun Kaya Jawa Pating Kremya Dadi Padange Kutu-kutu Walang Atoga Buron Wonom Yang Buron Toyo Dadi Branan Pawicalan Padang Trawangan Nari Sanggbang Rawi ingkang arsa merbawani jagat mungguing jagat wetan dumungup-mungup mungguing hangaran wukir abang merengangah lamun kaeksi yayahan dilat dilato bumi soyo dangu sumunusang giwangarko katun semebalak kelan giring abangnya semujenar kapar bawah nari sang giwang basonto tanam tuwa katun ijo royo-royo hamangku gunung ingkang biru moyo-moyo pucu yang gunung kenemelan gendanu kasir yang merabancono lenggat lenggut nganti kaya gunung makutomigo tanpa tawis dangu selain kawlodasi deniru arsangu paya buku ngarap tegal sawai anglur seluruh tanam pedote sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggiring rojo kayane samanehon opi rembakan somor wangi Sangi warga saya dangu saya inggil katos nari jagad kus katon melok dening ingke bar papat lor kidul wetan kulon sunari jagad kang sam rebut yodo rebut tejo rebut kekuung parandini tatan ono ing kemadani kekuung ing projo ing dorowati ya ing doroko ya ing jenggolo manik mobil kali satu tanantu kali saya butan jangkep tetigo Krono Negoro Ndorowati dumati saking pulau-pulau babanjaran Singasapan toyo benawi tinampi ombak samudra birang langut kang tanpa pagut pegating paningal kapanto uruting cakrawala wane-wane cakri ing wisik
samane kineping jurang corong kinepung gua serum kinaruh susu yang peksi lawet yang sarang burung wonerugi pasisir antar sasono jembar kebeganing pasir gemelaring garis pinggir tanam Tuhan rebuyung royo-royo karang getri ruwi-ruwiro ning klopo pratondo bimi subur pasiten mawur satengah tinandur tangkar tumangkar kawur yang dadi gunung-gunung kebanjengan hangrang sang langit linggak-linggok lampeng itu yang ngemijil saking sendang-sendang wening tirtane iline pinoro poro plainiti nampi waduk benendung-bendung kinalio hangilir sawah miang patah galaning noro kismo wakil panglain tetanen bebasan tan ono bisa cengkang kang selo sadaya tiranduran tantu kang murakapi tandio badari sriya gelaring pasabinan yayah rukmi sari kang pinangku pertiwi patuh kali nunggu peluit cengang rumim kegodongan nih ambiat woi nganti kaya manglung-manglung ngawit pitani polo kependem, polo kesimpar, polo gemantung sadaya tanku jiwa, cinawi tukulan kang mawek kesarasaning diri ingon ngodo joko yobi tewin sang sang reboko lamun sang agelaring pangonan lamun manci serap suryo samyo mule marang kandangi diwi-diwi datan ono carane kandang nganggukin anjing palang lebet tepi saking tindak turut jono cuti samyo sayak seko kati akar yang luring nuso bongso tuwi negari ndorowati wono gengibangin gunung hanggung rinak somrih lestari runtu murun terah tumerah sadaya dadi regregane lingkungan langkung-langkung lampu to tinaliti jalma samo sampet ing sesanggeman sepen saking tindak sangsaya sinangsaya tebing wada winada anane amung samat sinamatan daya dinayan sawiji wujus mapan jati ning jiban ing priji temah wujud manunggaling cipta rasa karsa hambabar karya kenging mirasake negaring Durawati nalika swara ing anjik marang jaman kencana panjang kunjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karto toto turaharjo dasar negara gede obore padang jagat di dhuwur kukusi turto ado kuncarane turto kasusreng monco projo lah sinten to wau ing asta wisaraning adil projing Durawati menang ngrucapno dosa namaning sang noto dosa raning sepuluh nama mestani jejuluk sanala prabu sri bathara kresna ya padmanaba ya Sasra Sumena ya Hari Murti ya Sang Wisnu Dewa ya Sang Wisnu Murti ya Sang Danardana ya Sang Kesawa narendra pepakuning jagat ingkang kanggung jejegaken kautaman risa juga lenggah madaning dampar ora mantra-mantra sipating Ubadara yaya Sang Hyang Bathara Wisnu angin jawantah binayang bayang sangganing hapsoro hapsari saking kasewargan ing jawian der melabar sangganing koronaiko samyong gantung pasisiran jejel riel rapet-pepet pipit prasasat atau pandengkul barang dini katingal didem datan kantun sangganing poro pini sepuh agul-aguli pegoring Durawati ingeng sampun kemarang jangkep mungging arsaning Sri Noronoting Doroko ingin sampun kemarin nerpepeh pindo soto metarangan suku janggu teken dodo mabukoh susi lastowo menikoto warnani putra noto satring barang garudo raden sombo ya raden kusumo kilat moko bagus citrane receh pangandikane pengawak menjangan ketawang hanggu mastuti dawing sang Sri Noronoto milo datalmo kelamun tangsa cina kedining lenggaing sang bumi noto Raden Arya Sangga mengeraken gegedhik tetanggulaning kewuh praja ing Durawati satring garba ruji Raden Arya Setyaki ya singa mulang jaya ya bima kunring ya tambak yudha ya yuyudana ya sang mresni wira satra sekti kalintang jayaning perang bebasan tinatah mendhat jinara menter tinumbak bengkung sinuduk utuk bile tanding boboting yudha melotata mula muntan sajina kedining lenggaing Sri Noronoto Raden Haristiyaki mengkeraken sang nindyo mantri muka parsaning projo hadut dalem ing widoro kandhang rekina patih Udawa ya sang kresneng koro wasis
genyo menanoto sagung poro kawulo milo tetel mokalam dan sapi ni tatus dening sang bumi noto ing Durawati ing wingking ngandir belabar sanggaring poro naiko samyung gantung pasisiran rop didem permanem tarono banek walang alisik nadian kegodongan tan ngobah samino noto tan mambah kapal somong suaran ing pradunggo menyangrangin miwah pangli ing waranggo nabdi dalem negaring Duroko katingal asri seneng matian ing pasiwakan negaring Durawati parandini sak mangke daring wonten miyos ing pangandika sakinoto ing Duroko Prabu Sri Bathara Kresna dadya tambuh tambuh sangganing para nayaka bayana wigati apa dene sang Sri Narada daring keparang Amadhara pangandikan dadak sakala ing mangke kawis ing rawipun nata agung ing Mandura sang nata Prabu Baladewa irwis nyomang minggah Datulaya kaya kapiyuk prerangkulan kelawan ing ngrayi sigra lenggah jajar lawan sang Buminata anyar ngiswaraning bendimu nyamangungkung kajeno bilih sanata ing Durawati arsa medhar pangandikan dadi aku mangmuli jeling pangandika sanata ing Duraka ing dereng kababaring lisan sembah niring ulun kapurpo risang murbeng rat thank you.
sretenon ning pase wakan posono maneka warna Witang Udyana Miyang Panjerah Sarwarama banyo kang so merat kenyaring tejo sisiring tadit om om wimbo kekanda mre mi